Gelora. Kuwi padha karo kanthong. Siji dipeloni kanthong, loro dipeloni slamet. Heeh. Sak merga-mergane rezekine terus berkah, saya tambah. Nek dipeloni slamet karo kanthong. Iya. Kula dongak-dongano kanthong karo slamet aja kesusu mati. Nah, wong edan, heeh. Nggih. Lalagon pun cukup sing gumyak tak pasake Mbak Lian milya dhewe. Kena dangdut ya kena, apa-apa ya kena. Lo nyuwun duet mawon. Wes, duet, heeh. Nek duet sing dueti ya bose, aja. Ali Mas Topo. Cetak di mata mawon. Kali Mas Topo cocok? Apa? Cocok. Cocok. Nek ora cocok jenenge kowe wiyaga teplung. Monggo katuran jumeneng Mbah Topo. Iki waroke wiyaga. Monggo jumeneng. Tumben teman nuding aku. Ya ketiban. Bang Ato to, Pak? Ya iya. Ya temenan. Jane nyong arep medike sing lemu ki ya. Oh, tadi pengen ngerasake sing lemu. Ya ora. Ya mongko bariki. Ora maksudnya bisa kayak bal cetuk kok. Awak kok kayak gue ya. Ya. Biasa lah lagune yo, Mas. Jambu alas. Iya. Oh, jambu alas. Dan yo.
Ya narta nduk neh aja nganti lunga kuwi. Jarene arep ngrasake sing gedhe. Heeh. Ya piye apa? Wis ditimbang. Yo cepet ngene. Ya. Ayo Lagune ya Mister Mendembae lah. Ya. Sing rame-rame lah ya Mas. Iya. Ngene cepet. Raisin ya. Mister Mendem. Janis. Dimenake temenan iki. Wis aja ngomong-ngomongan. Yo lagune Mister Mendem. Raisin ya. Lah ya ora lah. Mister Mendem so. Mister Mendem. Ditoke wae 5 botol blenger dhewe.
walung botor glosor dhewe Masake ora apa-apa. Nek jane kakunge ngono isih kuat. Sembodo. Lah ora kuat kepiye wong neng wedok sing wedok ora tau ngladeni to. Sing wedok wit kenang gula ki rak ngedohi wong lanang. Monggo sing lanang karepe ngodor terus senengane nyambut gawe. Ngendi sing ana? Gunung ya gunung. Pinggir segara ya pinggir segara tobong dilakoni. Heeh. Ning anu lho terus ngopo? Sing didereke Mas to kegolong wong sing ketrima. Buktine dek mbiyen rak momong karo Mbak Sophia. Heeh. Mbak Sophia kondang ora ning sak tlatah Kebumen tekan Banyumas tekan Purworejo nganti tekan Kalimantan. Didereke Mas Topo. Saiki ditinggal karo Mas Topo Mbak Sophia upamane kembang alum. Wis beda pemayone. Heeh. Arepa kepinterane wutuh tambah ning rejekine mlorot. Mlorot. Iki mulunge ning Purworejo. Heeh. Ya kembange tukul ning dudu. Sandung jeblok tiba kabruk. Ning dudu dirusinge wong. Dirusinge wong diribut karo Andolala. Andulala ya terus ketrima murup kobaran kebakaran Kebumen ora wong pimpinan Andulala seneng karo anggotane nganti meteng sing metengi Mas Topo ya wancine reng ngadep mesane Bapak Semar anggar Semar metu mesti terus leto aja dipedhok leto ngalup wis karo wong tuwa kok sembrono tole mula garing kula Pak Petro kula Kiai lan kowe Bagong ngadhep ngesandaramu Raden Legawa ya Raden Rama ingkang wancine dadi temanten anyar nggih tak sowan mriku Pak kula ya Kang Gareng ya nderek karo mburi ya
Suwardata Pitana sambung dongeng tunggal critane ingkang wonten madaning wana Dandaka. Wanagung liwang-liwung ora tau kambah jalma lan menungsa. Ing sine kewan galak buron cendhila sato kang mangsa daging ngombe getih menungsa. Srenggala anglumba-lumba aswajak baung-baung singa barong anggemprong-gemprong ketheke padha penekan lutunge padha pating kedantil padha pating pentiyung gegemetan ketunggeng kala jengking sato mara sato mati manungsa bali bisa dadi bathrak wirid wingit kepati-pati kondange dadi papan pengalapan katitik sekedap-sekedap keprungu swaning manuk gagak toak-toak dandang bangkene menungso kulik tu padha sesanderan gawe kekes gawe miris sekedap-sekedap krungu suarane bayi nangis gundar-gundar engklek-engklek balung atandak sundel bolong warudoyong jerangkong wong gegudha marang manungsa kang padha lelaku tapa. Parandena Satria Bagus temanten anyar saking negari Ayodya nenggih Raden Rama ya Raden Legawa. Satria Bagus tanpa cacat saking pucuk rikma tekan jempol pepodo gegandengan astolan ingkang rayi retyan Warasinta. Pindhane kembang sepasang ora ana gadak ciri lan cacade. Yen jebombrong katon mencara yen besengut malah tambah patut sang temanten kekalih. Dereng jangkep kawan dosa dinten nggenya temantenan pilalu lolos saking praja awit ngerti yen damar keprabon dadi piributan jaga rahayuning bangsa jaga rahayuning negara kadheraken ingkang rayi Raden Lesmana ya Raden Murdaka kembar banyu wujude Datan Kentur Kiai Semar Nawa Gareng Petruk Bagong derek lampah munggah gunung mudhun jurang jenambah kecocok ribandel bebontotan tidem permanen katampak maruta mandra mangkon alon mumuse
kang kataman ora rasmara ora bintro anglam-lami parantu mameng tilamrum Baya ruming sariranta sumer marmer memenuhi marbuka gandaning sekar garwanipun Kakang Wong Ayu diajeng Artyan Warasinta jimat sesembahan kula Raden ingkang rayi tansah nderek keparing paduka wonten pundi jumangkeng suku kumalawening asta kula mboten saged pisah nderek paduka Raden Rama garwaku Wong Ayu sing tanpa cacat upama kembang megegandane wangi arum sari Retyan Sinta bejo kemayangan aku bisa mengkoni karo kowe babar sayembara menrang langkap nalika jaman semana etobil ingkang bejo menika kula saged nderek swita kalan paduka Raden Rama bejo kemayangan kula namung titip jiwa raga dhateng paduka Raden iya inggih katresnanmu Wong Ayu paduka Kakang Mas tresnanipun Kakang sak gunung anakan yen kula namung sak kuku cemeng kok meng sak kuku ireng inggih Kang Mas lire yen segunung anakan keprapal danguning dangu saya gerang saya telas iya lah nek kowe kula sak kuku cemeng dipun kethok sonten enjang tukul dipun kethok siang ndalu nggih tukul malih katresnan kula mboten padhe pedhot kalian paduka Raden lae bergegek ugek sadulita dole nawa garing kula Pak kae katresnane wong bebrayan atut-runtut kaya Milan Mintuna ndaramu putri Retyan Sinta karo kakung Raden Rama beda karo anak karo mantu-mantuku angger bali medhi piring do pecah gelas botol do dibanting sak nggon-nggon kuwi sebabe anake lanang sing do nyeleweng lakune sedeng lho Pak mosok kepiye wong angger bar nderek ndara mulya terus klambine mambu lenga wangi ora ngerti jane mung dicuti lenga wangi saka tenong mulih kumbah gagar terus urip pegatan aja buka wadi kok ning ora kaya kowe kepiye bojomu ya wadul karo aku kurang ajar bojoku Bagong mulih kanggo kok kathoke tak kumbah kok ndledek jengkel ndledek kepiye wong karangan njukuk sajen ndok nang tenong terus eman-eman ndok pitik to tak saki gawa ngepit pecah ndoge ndledek dianggep aku le do kono-kono kuwi lho Tru le werna-werna Dimas Wasmana inggih Kakang Mas pangabekti kula katur
banget ndak trimo mbok menawa ora karnan kalegan penggalihmu tinggalan pun Kakang lan Mbak Yumurtian Sinta dikundur marang negara Ayodya mboten badhe pisah kalian Kakang Mas wonten pundi purukipun kula nderek nadyan wonten langing semut manjing wong ngenten langit inten kula nderek mboten saged pisah mukti mati tunggal kubur Kakang Mas itu bela adikku adikku Lesmana mengkono katsenanmu karo Kang Raka inggih Kakang Mbok Retyan Wara Sinta Kyai Badranaya jane kepareng kula matur iya ilo-ilo niku nak temanten anyar dereng genep 40 dina ampun lunga nglangkahi kali niku gedhe cobane mula nalika 5 dina 7 dina diontenaken Nyepasari niki enek maksude napa Pak penganten Nyepasari karben dingerteni karo wong sepacan nek kae bojone kae wis duwe wong garwa dadi aja diganggu aja disembranane Nyepasari ki enek maksude enten maksude iya mboten entuk nglangkahi kali manten lanang manten wedok lebrayan ngliwati kali golek srana bebek utawa entok diculke dicemplungke kali kalben langgeng ledha omah-omah bapak pengalamannya ya lumayan bapak mbruwul truk etungan cara apa iso ngrumus ya kerep kuwalik kok truk bapak Semar kuwi metune pira truk ora usah takon metu-metuan napa sebabe wong duwe gawe kok masang janur kuning niku nggih nggo ilak-ilak iya mrojol sela selaning garu mboten enten godha pangrencana lahir batine ya pengantene nggih sing di omah nggih para pambiyantu sing padha iguh akal lan tenaga teng mriku niku pratandane janur kuning enek maksude Pak ana to Le nggih nek sajen Pak nek sajen apa tenong kayu isine werna-werna jajan pasar wis kuwi sajen bagiane wiyaga ngono wiyaga sing cedhak sajen kerjeken ngono mula sok ditiliki kurange apa ngono kuwi Diajeng Retyan Sinta wonten ing ngadhawuh Raden yen temen batin mutresna karo pon Kakang Mukti tunggal sapejagong upami seda tunggal kubur kalian paduka Raden iya kan samar pamoring suksma sinuk semaya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen liyep layape ngaluyup sak bejagong temanten anyar wonten madaning wana dandaka sak ngandhaping mandira gung godhonge ngrembuyung pating petiung tepung temugelang dereng ngantos jengkar saking papar lenggah katungka kalokaning jagat ana kidang nyungklang-nyungklang bandang-bandang kumiclah wulune kaya bludru wilis sungune kaya disangling nganggo kencana merpeki marang unggane kang para lenggah
Apa Diajeng Sinta menika wonten kewan kok sae sanget Raden. Kidang kulitipun kados bludur wilis, sungune pating bergagah kaya sinangling kencana. Mripatipun mencereng merpati dhateng papan mriki Raden. Iya wong ayu. Lah menika menapa Raden? Menika Raden Kidang kene Kidang kene nyuwun senjata pitulung Raden. Diajeng Kidang menika supados dipun cepeng kangge lelipur kula wonten madaning alas kangge ingsen-ingsen kebon raja Raden. Diajeng Sinta kula iki ana ngalas sing teguh ing panggundha mbok menawa pacoban etobel paduka ngendikane tresna kula namung nyuwun Kidang kok mboten pun padosaken menapa badhe kula padosi piyambak Raden. Kula padosi piyambak Kakang Semar. Kula mboten wani matur niki perkara wong bebrayan panjenengan kalih garwamu Gus. Iya Diajeng kersa Raden kersa. Iya duh jimat sesembahan kula pangeran Dimas Lesmana nuwun wonten dawuh Kakang Mas. Mbak Yumo tak tinggal kari ana kene. Aku tak moyak Kidang kae sing gegodha. Karben dadi kelangenane Diajeng Sinta tungganana Mbak Yumo ki aja lunga-lunga. Inggih nderek dawuh. Tak golekane ayo Petruk nawa gareng apa dene Bagong. Monggo Gus, monggo Gus. Iki lho astane Raden gumun aku. Wong kok ayune kaya ngono gumun. Iki lho Raden sampun mekaten. Akeh wong-wong kok iya. Mulane akeh sing piyundun karo kowe wong ayu Retyang Sinta. Eman aku ninggalake kowe Diajeng. Monggo Raden. Kakunge bagus putrine ayu. Ora maido. Monggo Pak. Ayo direwangi ngadang. Kidang sing nggodha monggo dicegat nggih. Yo Gong. Gong. Oh malah ngilor. Nututi ndara nyegat Kidang. Yo.
Petro, kula Gus, kidange kok nggegodho. Nggih. Nyedak mlayu ning tutut sajane kok kidang dimungu wong. Iya. Gong, saiki wis jam pira? Kok takon jam to? Lho genahe lho, Tru. Wis jam 3 kurang saimit ih, mengkare dhewe meneh ya, Tru. Dicegat Petro. Kowe nyegat wetan. Nggih. Kowe nyegat kidul, Gong. Mondhake nyemplung kali, Tru, aku ora iso mlangi kok, Tru. Aku nyegat di sisi lor. Yo dicegat. Yo. Kula giringe mangke. Kang Garing kok ora melu nyegat. Ya kok tak melu aku jan. Rombongan ya ngopo-ngopo melu, bayar gede ya melu, ora dibayar ya melu. Sing ati-ati hayu padha diburu. Alor. Ayo ngidul. Wih, bablas. Pripun Gus? Dicegat wong telu prandene mboten kena ketoke tutut ning angel. Iya Petruk semono uga nyedak karo aku ora gelem. Monggo tak kek suket sing enom godhong sing ijo. Nggih. Kersane Ndara pripun? Ora ning ketok ngirang-irang karo aku bakal tak jemparing Petruk. Ajeng mang panah. Iya, ngati-ati Gus. Mbok menawa ora ngenangi kidang ning malah ngenangi Kang Garing utawa Bagong. Permanakno Petruk ora bakal tak pateni ning karben bisa kesrempet sikile bisa tiba mengko banjur digotong dene. Nggih. Kidang kencana gegudha karo aku jemparingku tanpa nono. Cumlorot kaya lintang alian, murup saobor gedhening bedor, mlaku tanpa suku mandeng tanpa mripat goleki marang mungsuh kang ngarsa tinuju. Kidang kencana mlebu wonten grumbul gegodhongan glagah alang-alang ngerang-ngerang marang Raden Rama. Ketrajang lepasing jemparing ora tekaning pati. Najang sikil babak kulite. Kontal dawah kalenggak babar dadi reksasa. Oh, menangi dengkul nganti tatu aku ora iso mlayu aku. Aduh
cilaka aku. Mati aku waduh. Petro, kula Gus, kok ana wong bengok-bengok. Kidange ilang babar dadi buta. Lah niku njeri babar dioyak butane. Dioyak Gus iya. Mati aja omong-omongan. Kowe buta pecicilan sing dadi kidang. Iya ya aku sing dadi kidang. Jenengmu sapa? Aku Kala Marica. Hah? Kala Marica. Lah kok iso dadi kidang? Ngawit aku mbiyen lurahing maling, waroking maling. Ketuane benggol bengseng ya aku Kala Marica. Weh, lah iki wonge dadi kidang pinter dikeroyok wong sedesa tutupan gondong lumur konangan. Merajol saka selane garuk niki Gus teng mriki. Kidange dadi buta bakul mrica. Weh, lunga. Dimas Lesmana kula Kakang Mbok Tetian Sinta bekti banget karo sedulur tuwa kowe di inggih pejah gesang kula nderek kalian Kakang Mas Rama lan Kakang Mbok Tetian Sinta bagus kasetyanmu Dimas inggih aduh mati aku aduh mati aku itu bel kok krungu suarane wong nangis ana wong nangis inggih mboten perlu dipun penggalih menika wonten madaning wana mongko papanangker gawatur wingit Kang Mbok aja ngono sing tak kuwatenake mbok menawa teng Raka Raden Rama Kesanjabaya kesundang sune kidang kecocok ri bandel tiba geglunung ana jurang aduh mati aku njaluk tulung Dimas ditututi kadangmu sepuh golek ana kula ajrih Kang Mbok mboten kenging pisah kalian panjenengan dawuh Kakang Mas kula kedah nenggane Kakang Mbok Tetian Sinta mboten badhe dilat kesagan kula aturi nyerantosaken Kakang Mas tentu wilujeng mboten wonten menapa-menapa etopil adikku Dimas Lesmana nek ngono elek gegedhamu elek batinmu Dimas Lesmana lepat kados pundi ngerti kadange tuwa kesandung watu tiba geglundung jurang nangis kowe ora gelem nulungi Dimas ora gelem nulungi malah ketunggul nunggoni karo pun Kakang mongko kowe ijen aku ya ijen kowe legan pun Kakang putri nek ngono aku duweni panyakara bawa menapa nek nganti Kakang Amuraden Rama cilik lara gedene tekaning Antaka kowe seneng Dimas Lesmana kowe mamrih karo Randaku kowe mamrih karo Mbakyumu Dimas Lesmana kowe bagus nanging ora tulus kowe bagus ning atimu nggerus Dimas Lesmana
ana ndi kasetyane nggon kekadangan karo Pangeran Rama. Tulung ana Dimas. Tulung ana. Nyuwun pangapunten Kang Mbok bilih lepat nggenipun nyakra bawa dhateng Kang Rayi kula pun semana. Mboten gadah watak tumindak serong sedeng lan leweng. Ora ngandel sing jeneng Piyayi Kakung. Nadan tembunge becik ning bisa nyatane ora. Tetep kowe mamrih randane pun Kakang aku ngerti kedhap liringing mripatmu. Enjebing lati karo aku kowe seneng karo pun Kakang Dimas. Kowe seneng karo pun Kakang. Sedulur apa wong bagus apa kelakmu kamu kaya ngono Dimas Lesmana. Kuku sing dupa kemelon ngening kentiasang pagi kawengku sagung jajahan lah kok keng lorot wangkingan Dimas arep apa keng lorot wangkingan Kakang Mbok kula aturnaken yen dipun wastani kula badhe ganggu kawanitan badhe ganggu kasusilan panjenengan mboten watakipun Lesmana karepmu apa kula badhe ndawaken prasapa kula ndawaken sumpah tobel kok dadi kowe mungkur Dimas kowe mungkur mangkono Raden Lesmana nyandak wangkingan nyelikaken nyampinge nuhoni sumpah pagas pasta purusa del tugel dadi wadat padha sakala Godres Rutira adikku surem-surem tewangkara kingkin ler manguswa kang layon denyo ilang memanisi wadananira layu kumel kucem rah nyomaratani mring saliranipun meles ludira kawang-wang Godres getih Raden Lesmana tigas pasta pungsa tegese ngethok aurate nuhoni sumpah ora bakal nggodha wanita ganggu marang kasusilan ora kuat jroning batin Letyan Sinta mungkur jerit kepati kaya sinendal penggali mangkono sambate Raden Lesmana Kakang Mbok kula tunekseni yen dipun wastani kula badhe ganggu dhateng kasusilan wiwit menika wekdal kula nglampahi wadat Kang Mbok boten badhe cecaket kaliyan putri tobel adikku Dimas Lesmana kowe tegel ngilangi marang kakungmu adikku Lesmana semeno setya bektine karo pon Kakang kowe nganti negake marang pribadimu Dimas luputipun Kakang sing gedhe ngapura mudawa sami-sami nanging dereng cekap pedamelan kula badhe nderekaken dawuhipun Kakang Mbok madosi Kakang Mas Rama njur
kepiye nanging panjenengan ugi badhe kula sumpah. Disumpah kepiye? Badhe kula rajah Kala Cakra. Kakang mbok kula garit ngangge wangkingan saubengan sedepa mider. Boten kenging nglangkungi ubenganing Rajah Kala Cakra. Yen ngantos nglangkungi tentu badhe wonten bilahe nyuwun pamit Kakang mbok. Raden Ayu, kula ingkang sowan Raden Ayu. Pilana kangge tuwa kok mlakune brangkang-brangkang karo ngesot. Inggih. Nitik sandang penganggone kowe Brahmana. Inggih kula Brahmana Raden Ayu. Panjenengan asmanipun sinten? Aku Dewi Sinta. Inggih. Kok nyedak mrene nuwun sewu sampun pikantuk kalih dasa dinten kula mboten nate mambet toya kalih dasa dinten kula mboten mangan kuku sing dami duh Raden Ayu gondang kula ngorong weteng kula ngelih kula purun pejah nanging kula nyuwun toya mboten ketang namung setetes Raden Ayu. Mesake banget kaki tuwa. Kene ora ana banyu. Ora ana banyu nggih sak wontenipun. Namung kangge nyambung umur kula Raden Ayu, nyambung gesang kula. Upama tak paringi sepan ganten kepiye? Kinang panjenengan. Iya. Senadyan kinang sampun wonten tutuk wonten idu kula trimah kenging kangge nyambung urip kula monggo kula aturi maringaken agem ganten panjenengan. Kowe maju mrene kaki mboten wani. Maju mrene inggih nderek dawuh Raden Ayu. Raden Ayu kula ajrih kok wedi piye wonten gini mletik mubeng bunder panjenengan dipun ubengi dahana benter Raden Ayu bil nyuwun tulung dipun nulungaken kemawon ganten panjenengan. Iya ya ngaki tuwa aku tak maju kene iki tampanana gantenku mboten gedugi dereng tekan majeng malih Raden Ayu maju meneh kepiye radi mriki caket mriki kula tiyang sepuh. Iya mangkono Tyan Sinta tanpa darbi rasa sujana ketang tresna rasa prikamanungsan ana kaki tuwa kang wis meh tekaning antapa njaluk banyu tetes dipun paringi agem gantenipun kumlawening asta tinampa dening kaki sepuh mulunging asta Tyan Sinta nglangkungi Rajah Kala Cakra nglangkungi Rajah Kala Cakra cek cinandak marang kaki tuwa dipun saut kagendong kabeta mlajar dening kaki tuwa babar dasa mungkuh gendong Sinta monggo Raden nyoh tampanama kaki tanda
wonten dawuh, Gus. Petruk nala gareng lan Bagong. Wulandara. Enten apa? Sakwise Kidang Kendana babar dadi putra. Nggih. Aku kundur ana paheman diajeng ngerteng sinta sekawit ana kene. Petro, nggih, wau teng mriki. Kok dadi ora ana diajeng sinta. Sinta. Ana endi wong ayu? Diajeng sinta ora ana wong ayu. Wong ayu. Petro, kula Pak digoleki ndaramu putri. Mbok menawa ana pangeran, nggih nggih tak golekane. Mboten enten, Gus. Ora ana. Mboten enten lho. Ndara Lesmana nggih mboten enten. Mongko mau dipasehi itu mboten mriki. Iya. Digoleki ndaramu kakung nggih. Gus. Ndara Lesmana apa Petro?